pisanan aku wis kepancing nyawang esem mulungit pindho jemparing cuman temen jujak jejantung atiku ora kendhat anggonku mikir sliramu nanging eman sliramu ora prasaja katon nimbangi jebul mung leledha tiwas gagas rina wengi esuk sore jebul kabeh mung abang-abang lambe bagian kuwi iki bagianmu nggih nggih ya niki ya Ayah Gatot jan lagune pokoke warung ayu pokoke nyuwun lagu iki rak jumbuh karo gegayuhane ngati ana apa nggih krentekun-nekun nanging penggalih biasane ngono jane Siti tembak dor kene inilah asline niku asline kleru ning aku oh iya ora bakule mancing-mancing kaya bisa digendong bareng wis kadung pusing jebule ra bisa nyedeng kopine wedang bubuk pira-pira nasusuk karepe bisa gaduk nyatani malah setunggal lagi bakule monggo setunggal lagi yo pisan kas iramane si rada sesek oke setunggal kanthek nganggo goyang mergo bakul warung ayu kuwi terima kasih kudu luwih menggoda Mas setunggal lagi lah ya nggih setunggal lagi bakule mancing ngono lho aku ra iso nek ngono ora kuwi ubah ora memancing yo bakule mancing Duh, jarine cepet. Yo ning yo nganggo. Ayo. Bakule mancing. Pisan lho niki ya. Pisan nih Mas. Kaya bisa digending-ding. Ngono. Kayak miring ngene maju. Bisa aku. Ayo. Sampean Mas. Gak isa ngene. Ora bakule wedok kok. Ayo. Endang nih. Maju mundur ya. Bakule mancing kaya bisa digendong bareng wis pisan kas Mas Haris, aku ki gong praktek lho iki mau gek mirsani lho ya. Mas, pisan kas, Mas. Ikane gong kenek ngono iki. Urun kojel soalé. Danane ora cukup. Cukup. Ya, pisan kas nggih. Pisan kas. Lho, pisan kas. Sampai kenek pokoke. Pisan kas ya. Pisan kas. Ya, pisan. Iya, pisan. Saket nah. Sing Iya. Nah, sing praktek Mas Haris niki sik temen nang iki kok. Si tongkas. Sik ya Mas Dimas. Pingko nek gak kena dipancing dipotas ya, Mbak. Makas. Mesti kena. Nyo. Mesti. Yo. Ya, Mas, ngono kuwi mau ya. Bakule mancing kaya bisa digendong bareng wis kadung posing jebul ra bisa nyanyi kopine wedang kira-kira lah susu masih pasal Gaduk nyatane malah remuk. Bakule mancing kaya bisa digendeng kadung wis kadung pusing
mancing. Wes toh. Oh. Seneni Mbah anu Mbah Cari. Berarti iki keputusan akhirnya tetap dipotas, Mbak. Ya. Dipancing kan kena. Nah dipancing malah kayak ngene. Ora kena. Nek mbok pancene tak balekke lho. Nyoh. Dekmu 50 yo genggekne kancane. Noh. Wis gono no. Enggak. Wis ra. Ya Allah. Mat, Ayo. kok nek bakul mancing-mancing lho, Mas. Ditekke. Nimas bakul. Nimas bakul warung ayu aku Tuwa. katiwasan kudu nyimpen rasa tresno gagas rina wangi esok sore jebul kabeh amung abang lambe Mas, rambut itu tak tau ben ganteng. Ayo. Yo. wiwit sepisanan aku wis kepancing nyawange semulunge tendo jemparing cuman temen jujak jejantong atiku ora kendhat anggonku mikir sliramu nanging eman sliramu ora prasaja katone nimbangi jebul mung leledho tiwas gagas rina wengi esok sore jebul kabeh amung abang lambe Engko nganggo ngono kuwi nera. Enggak, Dik. Wes. Ayah Gatot, jangan diminta lagi ya. Nggih, Udah. Kasihan Mas Hari sampai berkorban. Kuploknya kan nang ndi nggih? Kuplok Iki ngene iki aja mbok guyu ki golek ning ragat arep mantu. Kelompok dibethok sebodo ya. Ayo, sebodo ya Mas. Bodo mantu dibethok kelompokne ngene ngene. Bismillah, sok ben. Lancar telung dina lah awake dhewe. Ngono kacek 1000 protes. Ayo. Bakule mancing-mancing kaya bisa digendeng bareng wis kadung pusing ngale malah ngendeng kopine wedang kok pira-pira kasusuk ngarepe bisa gathuk nyatane malah rembug. Nimas bakul warung ayu aku cuwa katone nimbangi jebul mung leledho